Ayu-ayu niki matur nuwun ingkang tanpa upami dene Pak Suwaji sekeluarga sampun percaya kula lan bojo kula Mas Cahya Kuntadi nglipur keluarga ageng panjenengan Pak. Niki kangge kula napa nggih rejeki nomplok Pak Waji. Jan tenan musim rendeng bulan Desember ngeten iki adatipun seniman menika sepi tanggapan. Dene kok enten piyayi sing murah hati, baik hati, seneng lan tresna karo seniman kados keluarganipun Pak Waji menika pramila kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Kanca-kanca kula yoga niki benjing saged nyicil Bang Plecit Pak Waji. Wong sing duwe cicilan dhewe kancane dikatutne ora nggih. Bu Kesi lek cara Kyai Sepuh mbiyen jane Desember iki apa artine apa? Lek Desember menika jarwa dosoke gedhe-gedhene sumber. Nah, maknane tegese piye? Gedhe sumber niku pancen ing wulan Desember nika udane gedhe terus banyune sampe megung ngresep sakjeroning bumi ngaten Pak Dalang. Nggih, ning sumber mboten namung udan kemawon, mugi-mugi kagem Pak Waji sak keluarga ugi dados sumbere rejeki, nggih ta? Ingkang dayani dumateng panjenenganipun sak kula wangsa tansah murah lan ugi barokah antuk katresnan kamulyan saka Gusti Allah lak ngaten. Nggih Pak Dalang. Ndi to tak elem kan mau Pak Waji ndi to biyayine. Nah nika lho. Hah, sik mriki sekedhap Pak, jenengan mau ora gelem pidato nek. Mung tangga tanggane arep wayangane do ora ngerti lho jane iki. Monggo Pak Waji, ya Allah, monggo monggo. Mriki, ayo duduk. Duduk. Nanggak wayang nyekel mik wedi. Tur lek nyepong mik amun mriku bengung mah iki petuk kancane kok mriku. Assalamualaikum Pak Waji. Wah nggih, komplit lho Pak Waji aku assalamualaikum panjenengane assalamualaikum waalaikumsalam. Mongko uluk salam kuwi sunah, jawab salam niku wajib. Jenengan entuk ganjaran loro niki wae. Saestu. Sik to kula niku lak wau diceritani kalih Pak RT jenengan, Pak Ruslan to? Nggih, ngendika Pak Waji wayangan tanggane renek sing ngerti. Ngoten niku. Lah, kersanipun apa arep wayangan dipirsani dhewe ngono apa piye karo jenengan itu to? Boten. Lah kok dadak? Nggih. Lah napa? Dadak niku kesekane semangat sedaya. Semangat niki mboten namung semangat, campur kaget. Dadi kula tak kancai entuk uang kaget saking panjenengan ngono. Nggih Pak, nggih. Sampun luar nadar panjenengan, ujar panjenengan yen kagungan putu kakung nggih to, badhe nanggap sinden kasih. Nggih, kula katun mboten jane. Katun. Oh katun. Nggih. Lah jarene tangga-tangga niku aja manuk nadare nanggap sinden kesi sak bojone ngoten niku. Dadi malam hari ini niku penting kesi kalih kula nggih. Kasih sak rombongan. Oh, kesi sak rombonge soto. Nggih, sembah nuwun Pak Waji sembah nuwun nggih. Sampun dipun sekseni kalian piyai kathah. Nadar jenengan sampun luar tegesipun ibaratnya wong utang sampun lunas nggih Pak nggih. Nggih. Nggih mekaten delalah jenengan nggih Kyai wicaksana nadyan udan deres kula sak kanca dugi mriki jenengan langsung bubuh kali ibu. Monggo Pak Dalang winarak mriki Pak Dalang kali dipun dahar dipun unjuk wadar tak sawangne meja blas nenek apa-apa. Bubuh nggih Pak nggih wau nggih. Bubuh ning bar niku walah hidangan luar biasa Pak. Apa yen iwak wedhus ngoten niku cengel kula dadi kuwandel niki Mas. Sembah nuwun katresnanipun nggih. Mugi-mugi panjenengan, ibu, putra wayah sedaya tansah pinaringan sehat lahir batin. Nggih. Ngasakaken tembang napa setya tuhu niki wau. Kelinci ucul. Lawan jenengan niku kelinci.
Sik kula takoni sing jujur nggih. Sing ucul niku kelinci napa busupi? Oh kelinci. Oh nggih, lha nek wis ageng oh jenenge Kyai Nanggak Wayang bebas. Nggih, nggih. Napa-napa. Wis siap. Mboten namung kelinci ucul, mbok macan ucul napa mawon sing ucul siap niki mangke. Nggih ngoten nggih Pak nggih. Wonten malih ingkang badhe dipun dawuhaken. Mboten nggih. Nggih. Nadyan udan mboten kecewa mboten napa-napa nggih. Mboten. Ning penontonnya aja digokongi ngono kuwi. Mosok muadep nang sinden ditungi sinden. Ha nggih. Mbok raketan seklimah amit sewu. Sugeng lenggah para pamirsa. Ngoten Pak dibagekne tamu jenengan cumane jenengan kabeh. Sedaya Bapak Ibu sugeng lenggah ingkang sedoyo. Kurang anu Pak, kurang seru mulai jawab kurang semangat. Bapak Ibu sugeng lenggah ingkang sekeca radi seru niku ora dicedak niki. Nah, nggih, ngoten. Nggih. Nggih, Pak. Ben saya semangat mriku. Lek semangat kan seneng mangke. Dadi lenggah niku mboten cukup. Kula critani nggih, Pak. Kula riyen niku nate ditanggap Kyai Ponorogo. Nggih anu nadar ngeten iki. Nuwun sewu, nggene mboten cukup. Dadi teng Glandelah tengen mriki niku nggih dalem sing nanggap. Nggih. Akhire nu dimbrukne riyen Pak omahe niku. Dinanggap wayang main jembar baru dibangun melih. Jenengan mboten pengen ngoten niku. Mboten nggih Pak nggih. Mamung guyon Pak, ngapun ingkang ageng. Nggih, sami-sami. Nggih. Nek pun marem nggih niki nggih. Alhamdulillah. Lah pun marem daya-daya kula sak kanca enggal nyuwun pamit. Nah, nyuwun pamit nggih bareng tapi mangke. Oh nggih. Mangke nggih Pak, nggih siap nistakaken dawuh. Blincucu nggih. Nggih. Nggih, siap. Jenengan piyambak napa Bu Kesi sing nembang? Bekasi. Bu Kesi. Bu Kesi sing nembang jenengan dadi klincine ngoten niku. Pak Waji, kula mang dongakne iso sehat seger waras kaya jenengan. Nggih. Nggih. Nggih, wah luar biasa. Sampun? Sampun. Nggih, nggih. Nggih. Pak, yen teng Ponorogo nanggap wayang minggah panggung niku biasane arep medhun ngoten niku mrene ninggali napa ta napa ngoten Pak. Pangestu ngoten lho, pangestu pandulung paling mboten nggih. Matur nuwun Pak Dalang Samurawuh, sugeng ngayahi karya ngoten nggih. Nggih. Kata penutup ngoten lho Pak. Nggih. Ngoten. Aku malah dipentelengi. Nyuwun sewu Pak Dalang. Napa? Niki lho Bapak Suwaji niki kok piyayine alus, mendel ngoten lho. Dan kaya Raden Janaka ngoten lho. Senadyan to sepuh jan piyayine katon manis rauma. Aja kok kelem ngono, celanane teles lho Pak Waji. Lho, nuwun sewu, Bekesi. Iki kena nggih conto. Nggih. Lek wong wedok, nuwun sewu lho, lek ngen kula lho Bu, jenengan ampun nesu. Ngen kula niku jenenge wong wedok niku lemari gedhe nu siji khusus nggih kudung tok. Lemari siji nggih kudung tok. Warnane rena-rena ngger tanggane tuku padha warnane dek ora gelem ngenggo. Ngoten niku. Kejaba yen pas kembaran ngoten niku. Wong wedok lak nyandang mboten nentake. Mang conto Pak Waji niki lho. Kopiahe nganti buluk niku lho. Nggih Pak nggih. Wong lanang apa anane? Kula niki bis niki wis pirang-pirang taun kula nggih ngeten niki. Nggih. Mungkin sindene pendak minggu niku ganti bayak ngoten niku. Jenengan karo kula padha Pak ngoten niku. Padha lembulak ngoten niku. Nggih, sampeyan niki Pak nggih. Nggih, mangke kula aturaken kelinci pulipun ngoten nggih. Sampun nggih. Nggih. Ah, mboten. Pun mari kakang lunasi barang. Kok nyawer. Lho Pak Waji. Ngapunten dereng salin kalih kula lho Pak. Salin mriyen kalih sinden. Awas Pak, niki ketoke gendungan ning copet-copet tok lho Pak niki. Oh nggih. Nuwun Pak Waji. Rasane pripun Pak salaman kalih sinden Pak? Adem nggih, alhamdulillah. Wong Jawa ki ya ngono kuwi lho Bu Kesi, kaya Pak Waji kuwi lho. Piyayine lembah, manah, andap, asor, mendel,
ngapusi karo ora angel dibedakne ya ta. Ngono kuwi wong Jawa, ibarate kaya pari kae saya isi parandene saya ndingkluk. Semoga-moga tansah tentrem, sehat, panjang yuswa Pak Waji. Ya amin, ya rabbal alamin. Aturna pamundhute Pak Waji wau, muncul mau ya coba bawani Bu Kesi. Ayo coba kaya apa. Nggih, Pak Dalang. Lan ugi kula ngaturaken panuwun niki bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami mirsani. Jan penonton wayang iki kok piyai sepuh-sepuh kabeh ya. Luar biasa niki. Daerah mriki napa tasik gemar kali wayang kulit Bapak Ibu? Tok sing gaya klasik napa gaya kreasi, Pak? Wah, cocok. Lek klasik niku nggih, ngeten iki, mboten gawe musik campur sari. Mboten napa-napa nggih, Pak. Lho lek kula mboten klasik lho Bu Kesi. Pripun? Kula niku menengah. Oh, ngaten. Jadi di antara modern kalian klasik. Cara film nggih semi ngoten niku. Enten ceritane, nada entone ceritane. Ora langsungan ngono kuwi. Ayo. Nakal, aja nakal-nakal. Pak Waji piyaine alus, ora ngerti semi, ora ngerti. Lho, tegese lho kok ora ngerti piye tegese apa-apa anggere makan ana tengah ku malah dadi lan apike ngono kuwi gitu. Nggih, Pak. Mula wong Jawa ki nek tembung sak madya ngono kae lho. Yen mangan ya ora kuwaregen, ya ora kurang, tegese ora keluwen, ora kuwaregen ngono kae. Nggih. Monggo Bu Kesi, kelinci uculipun. Ayo bawa Bu Kesi. Yuk. Sembah nuwun bawanipun sampun katur. Monggo sak langgamipun Bu Kesi. Kejawi katur dumateng Pak Suwaji, Bu Supi sak kulawarga sedaya kemawon. Ugi kula aturaken dumateng para sesepuh adi sepuh
sumrambahipun menika kadang kula saking Surabaya ingkang tebih nusul dugi mriki. Ayo Bu Sri karo Pak Jono le tresna karo budaya nganti kaya ngono. Sembah nuwun Bu Sri Pak Jono, mugi-mugi jenengan tansah pinaringan sehat, binjing kundur ngantos dalem dipun paringi wilujeng gangsar. Iya, ngono kuwi. Monggo Bu Kesi. Pamundhute Pak